Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kararjan katentreman mugi tansah kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan dalah kula pribadi waratin sagung dumadi. Wonten ing dinten ingkang prayogi menika kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dene kadang kula Mas Aldi Pratama kersa ngledhangaken wekdal rawuh wonten ing forum Zoom kula menika. Langsung kemawon. Sugeng siang Mas Aldi. Waalaikumsalam Mas Agus. Nggih. Matur nuwun sanget Mas awit rawuhipun. Dados Mas Aldi menika minangka salah satunggiling seniman ingkang gegulang perkawis kawruh pedalangan ugi karawitan. Wonten ing dinten menika kula badhe sekedhik nyuwun dawuh kalian panjenenganipun. Nuwun sewu Mas Aldi. Wonten ing dinten menika kula badhe nyuwun pirsa bab kabudayan mestinipun. Mila saking menika sejatosipun budaya menika menapa to Mas? Nggih. Menika nyuwun pangapunten saderengipun kula punika jerih nembe belajar. Terus menika ancasipun belajar sareng-sareng ngaten mawon. Nggih, Kang. Terus saling melengkapi ngaten. Nggih. Nggih. Terus kula mau kabudayan budaya nggih ngene babagan budaya menika saking ingkang kula mangertosi punika kula nate mirengaken wonten pedalanganipun Ki Mantir Sudarsono menika budaya menika angen-angen ingkang ambabar kaendahan ngaten. Lajeng menawi wonten ing Sanskrit saretos kula punika budaya punika saking tembung budi. Nggih menika babagan akal kalian pikiran. Antawis menawi napa nggih werdinipun secara istilah menika budaya menika nggih pikiran, adat, istiadat utawi budinipun kang kalumrahan dados kebiasaan ingkang sampun dangu mekaten Mas. Oh nggih, matur nuwun sanget Mas Aldi. Lajeng menapa wonten unsur-unsur saking kebudayaan menika Mas? Nggih. Wangsul kemalih kula ngutip saking ngene ini babagan 7 unsur iki 7 elemen nggih menika ingkang sepindah sistem religi utawi upacara agama. Ingkang kaping kalih menika sistem dan organisasi kemasyarakatan kados dening napa nggih organisasi utawi perkumpulan wonten ing masyarakat. Ingkang kaping 3 menika sistem pengetahuan utawi istilahipun kawruh. Lajeng ingkang kaping 1 menika basa utawi bahasa. Ingkang angka gangsal menika kesenian. Ingkang angka 6 menika menawi kula panjenengan mastani kerja utawi mata pencarian. Ingkang angka 7 inggih ingkang pungkasan menika teknologi kalian peralatan mekaten Mas. Nggih Mas, matur nuwun sanget. Lajeng ngengingi bab seni awit Mas Aldi menika salah satunggiling seniman ngaten. Dinten menika ingkang dipun gulang Mas Aldi menika lak seni karawitan saha pedalangan. Lah ing mriki kula badhe nyuwun pirsa bab seni pedalangan Mas.
di dalam seni pedalangan menika sejatosipun ingkang perkawis-perkawis ingkang dipun kedah dipun prihatosaken menika menapa kemawon to Mas? Komponen di dalamnya ngoten. Nuwun sewu. Oh inggih. Menawi wonten seni pedalangan, nggih sakderengipun kula nyuwun pangapunten awit anggen kula badhe kawruh wonten ing isi punika janjanipun wonten ing karawitan ngaten. Dados menika nggih saged kula gegulang wonten ing pakempalan kalian diskusi ngaten nggih sekedhik-sekedhik kalian maca. Dados nyuwun pangapunten mbok menawi mengke wonten klentah-klentuning atur babagan pedalangan menika ingkang minangka biasanipun aspek inggih punika wonten aspek swanten kalian aspek gerak. Menawi aspek swanten menika meliputi catur, antawencana, ginem, lajeng wonten janturan, wonten sulukan, mekaten lajeng menawi gerak menika nggih wonten sabet, mengke wonten dodokan, wonten kepraan, nggih antawis menika wonten tancepan wayang nggih mekaten Mas. Oh nggih, matur nuwun. Lajeng caturan menika menapa to Mas? Antawacana menika menapa? Lajeng ugi wonten bab panyandra. Lah, panyandra menika menapa Mas? Nyuwun dawuh. Nuwun sewu saged katampi Mas. Terus pundi Mas? Menika wau lak wonten perangan-perangan kados to sabet, antawacana lan sapanunggalipun. Lah ing ngriki kula badhe nyuwun pirsa antawacana menika napa? Sabet menika menapa ngaten Mas? Oh nggih. Terus catur menika kan kados peroncening basa, rakiting basa ingkang dipun ucapaken kalian dalang wonten ing pakliran. Nanging menawi janturan menika napa nggih? Sampun mlebet wonten ing catur, termasuk dalam catur. Menika ngenani babagan deskripsi panggenan, deskripsi tokoh ngaten niku mlebet dhateng janturan. Janturan menika biasanipun dipun niringi kalian gamelan. Dipun dukung kalian musik gamelan. Ngaten. Oh nggih. Lajeng basa ingkang dipun ginakaken Mas. Nggih. Menawi reroncening basa ingkang dipun ginakaken menika inggih kagungan basa Jawi ingkang biasanipun wonten ing tembung-tembung Jawi punika kados dening tembung entar, tembung Loraos mekaten. Oh inggih. Inggih Mas, matur nuwun sanget. Lajeng ingkang pungkasan Mas, pesan menapa ingkang badhe dipun aturaken kalian para muda perkawis seni pedalangan ngaten Mas. Nggih. Pesan kula sejatosipun kita menika sami-sami belajar. Nggih. Kula inggih belajar, sedaya kanca-kanca inggih belajar. Sedaya menika butuh proses. Wonten ingkang luput jero sedaya punika melalui proses-proses pencarian. Sedangkan dalang punika ingkang dipunwastani dalang menika lak inggih mengalami pengalaman hidup yang nanti juga akan dituangkan di pewayangan.
kedah nglakoni menapa pengalaman menika mangke saged dipun keliraken wonten ing pakeliran menika. Jer kelir niku lak wewayanganing wong urip ngoten to Mas. Dados gambaraning wong urip iki ana sajroning kelir ngoten. Dados nggih sedaya kemawon generasi muda ampun kendhat sinau, ampun cutel anggenipun sinau, terus berproses, terus belajar dan mencari pengalaman. Ampun bosen-bosen nonton wayang, ampun bosen-bosen nonton karawitan kalian kesenian Jawa. Sedaya punika saged dados sangu anggenipun gulawentah khususipun babakan budaya Jawa wayang menika kala wau. Ngaten Mas Agus. Oh, inggih, matur nuwun sangat Mas Aldi. Inggih para pamirsa, sejatosipun Mas Aldi menika inggih salah satu penyabet pamecut kangge kula pribadi supados sangsaya remen dhateng kabudayan Jawi khususipun menika. Inggih matur nuwun Mas Aldi Pratama awit sampun kersa kula dangaken wekdal rawuh wonten ing forum Zoom kula menika. Estu kula ngaturaken panuwun lan nyuwun agunging samudra pangaksami mbok bilih wonten atur ingkang kirang anyun menuju prana subasita ingkang kirang pranani ing penggalih estu kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun Mas Aldi. Manten ugi kula Mas Agus menawi kathah anggen kula matur punika lepat kula inggih nyuwun pangapunten saha menawi wonten kawula ingkang mangke napa niku klentu utawi kados pundi kula nggih ngawasi taksih belajar mengke saged sambung wekdal kemalih kagem diskusi. Nggih, matur nuwun Mas. Nuwun matur. Yes,